Bismillah, bismillah, kinarya pambukaning kandha warok Wahyu Traga Budaya.
mantapi ilo-ilo dino sinabetno ing ilo duni tinebihno mring tulak sari dumawahing tawang toan kanthi boten hangi-hangi kamardikan penggalih panjenengan sedaya ingkang nasuk agami sasanesipun agami Islam kepareng kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun dumateng resanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang sumanding kitab suci wahyuning Ilahi Rabbi. Para sepuh ini sepuh dalah kasepuhan ingkang anggung hamsudi mring papoyaning kautamen. Para pangemban pangembating praja kinarya pangayomaning para kawula dasi Bapak Kepala Desa ugi jajaran staf perangkatipun ingkang tansah kula hormati. Wonten ngarsanipun para kadang panitia penyelenggara ingkang tansah kula hormati. Ugi wonten pangarsanipun para kadang kulawarga wonten ing Kukuban Bondalem Mangunsari mriki ingkang tansah kula hormati. Lan ugi wonten katalupen dumateng sedaya para kadang pamiyarsa ingkang sutresna. Ngangeti panjenengan sedaya telah kula namung jejering titah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kawasa. Pramila sumangga langkung rumiyin kula tansah dherekaken ngunjahaken raos puja hastawa puji hastuti pepadhaning Gusti ingkang hakarya jagat ingkang sampun hamirahaken kegiatan kawilujengan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah katitu wonten ing ari kalodhangan dalu punika kula lan panjenengan sedaya kasih ginanjar kawilujengan kalis ing sambikala. Shalawat dan salam mugia tansah katur kunjuk kajiwa kasalira dumateng mustikaning jagat sekaring bawana langgeng Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satunggaling nabi ingkang tansah kula lan panjenengan sedaya cadang-cadang syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin. Sagung para kadang pamirsa ingkang sutresna, wonten mriki kula cumantaka lumarap atur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Kula namung talanging basa saking sedaya para kadang wahyu turangga budaya ingkang mijil saking tlatah Krecek Batursari Candrirata. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng sedaya para kadang kulawarga wonten ing Kukuban Bondalem Mangunsari mriki ingkang sampun peparing wekdal dumateng sedaya para kadang wahyu turangga budaya. Satemah wonten ing ari kalodhangan punika kula sakadang saged marasuan wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang ing samangke badhe paring panglipur ingkang awujudipun beksa warok. Ananging saderengipun kula tansah nyuwun pangunten ingkang tanpa upami dumateng para kadang pamirsa sedaya. Awit sedaya para kadang wahyu turangga budaya tasih wonten ing tahap pasinaon. Kirang trap sila yang subaseta bidhe kula matur ingkang makathah-kathah. Kangge wekdal ingkang sampun sawetawis dalu. Pramila kula aturi sugeng pinarak sugeng hamresani ngantos paripurna ing samangke.
nuwun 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 Rumeksa ingsun lakune stangaya wara lawan raja raisika ngasta pusakane petut nyai samatiman rapase perang pukul singa barong alas muka yo ae panake saksaya rape yo ae padha sekti sakarone waro sekti rapane kawite sika pate kunjangan lawan bupati sika
amatiman suarane betah angkasa iya ae sing barong tani delupan iya ae nekarane tani aman terapi lintang jebul wong sak jaring tasdit menbung mengumpung peteng dadya kamrung mung kari suwung tumlawung lanono cahya kang kuwawa madangi sirna edahe mung kari nyeti ilang semseme mung kari sepane murca panglareping rasa sirna jejampining jiwa Ojo turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking Bogor kencanani isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku pakaianipun wong melek saparna rimo ayo dong kita syuting pangeran sandang mangan raja makan sambiran Jawa abot sati makukuran syuting pangeran sandang mangan iku abot kandulan raja tepakat sampiran Jawa amun titipan sate mati kukuran yo sujud ing pangeran saka kulon dina lak paliya kula
tinolak paliyo midul bilahi saka elor tinolak paliyo ngalor iman slamet sejo paliyo slamet Hanjrah ingkang puspita arum kasliring sami rono hamre sekar kadung kongas kandanyo mawe raras renaning driya sikro wahyu turang budaya yo ayu korai kane marso samone pasuke ing sambi kala kanthi kekurangan ayu slamet raharja ya
Sukma manunggal raga memuji agunging Gusti agama ageming ati
Ngeloyok cok, ngeloyok. Siap cok. Oh ya.
oh ya, oh oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Apa kodhoke yo la elo ya elo la elo dewe olale ala kepokiro sore kabone kiro Sledang sepak sampurno lijaya Yola elo ya elo la elo dewe olale ala kepokiro sore kabone Sepak sampurno lijaya Yola elo ya elo la elo dewe yolale ala kepokiro sore kabone kiro cahe wono lagu yang apa kodhoke yola elo ya elo la elo dewe olale ala kepokiro Ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rahwana raja aran
liyane gawe geger nyolong sinta anomancang tumandang ngalengka wis dadi awu kobong gedhe jroning praja wayang Ramayana ing negara Alengkatirata Ratu Buta Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman sing ketek putih sowan taman cinta tidak mulih konangan cita-cita mati yen Anoman Kurawati ketih Condro putra pilintang jebul wongsak kejaring tatin medhung mengungkung peteng adya kamrung mung karisuwung lawuh ana cahya kang kuwa madhangi sirna ae mung karinyeti ilang semsepe mung karismane murca panggoning rasa sirna jejambining putih
Yo, Jo, budal Jo. Gatut kaca edan. Gatut kaca edan omahe ombe-ombean. Gunung, gunung, ana lintang kumparan. Bubus katung, bubuse wong guyung, eneng omah bingung, dicak dolan untung, wis keper wong gemblung. Katut kaca edan, katut kaca edan, omahe empe-empean. Kidul gunung, kidul gunung, ana lintang paruparan. Bubus nangka, bubus nangka, bubuse wong tresna, najan ora mengko, yen wis katung tresna, mung katone mata. Katut kaca edan, katut kaca edan, omahe empe-empean.
Ning sisih kidul tanah Jawa dumununge ana segara anyata gedhe ompake Bali. Sholatu wa salamu ala toha. Apa jane iki ya?
Salatu wa salamu ala Rasulillah. Salatu wa salamu ala Yasin Habibillah. Sapunika beksa warok wahyu turangga budaya ingkang Beri tangan yang meriah Batur Sari Campiroto biasa. sedaya kelepatan kula nyuwun pangapunten.